Blondoroan iki oke nek minggu. Singgah kok rumane kok. Nek minggu-minggu biasane do geblondrok. Ora diomongne. Aku monggo wae geblondor nekat tuku terus. Wis di bulan Bali kan delok YouTube kok ngene. Itu ae. Yo, becik sik. Rene paling tua kene. Cek Rene, Rene. Paling tua jenengmu sama ya? Aijo. Hah? Aijo. Aijo. Paling tua. Ya. Nah, 10.000 nek paling tua. Bener ora payah wis seneng ya. Wis seneng ya. Puas, puas lho, puas. Tes, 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 tes. Mayu. Entek. Tas panen entek. Sik siji lho. Mang Ibu. Kae dites sapa kae? Oh telek ding. Cekel nggo pengalaman ngono. Wong kabeh perlu pengalaman. Selawe. Ben. Selawe 15. 14 lho 10.000. Mang walu, mang Ibu loro. Mang loro mana? Apa lene blonderane ambar wetok. Mana mana? Papat. Lho, malah papat. Wis. Betek. Ayo apa sing ngene blonderane mang ambar wetok. Ono yo nasib-nasiban. Wiri ta, wiri. Mang Ibu. Mang Ibu. Bali 45. Berantang pulo. Berapa? Berantang pulo, Pak. Beri. Berapa pulo? Berapa 10? Iya, Mang Ibu. Mana? Gol. Mana mana? Siapa ini? Beri deh. Kayak nengen he. Bapak, tak boleh bapak. Baiknya, mau jawab yus? Mana mana? Ngacak yang ngacung? Besar ana? Loro. Pet. Tang pulo. Wis kabeh kabeh. 10. Menane ditamat isik. Iki kabeh apa loro ngono maksudku. Plastik. Nah. Ditamat isik. Kabeh apa loro ngono. Wis sing tak gadang-gadang takon buka dhewe lho jane, tenang. Yakin nek iso. Iso kan buka dhewe to, Blondro. Heeh, nek iso tak buka dhewe. Buka cabang kowe kowe dodol kono aku kene ngono. Ora apa-apa. Rapanya apa boleh menaik YouTube lo, mana lo itu? Ubes ya. Eneng mana? Pukul ya 10 mau. 5.000 mbakmu kiper. Sing iki 22 watt. Gunting 10 telu. Pembuatan iso. 22 watt. Ya. Sisi regane 65. Loro kabeh 90. 80, 70, 70.000. 50-nya. 65. 40. 35. Ya, 30.000. Bayar. 30. Pira mau? 50.000. Mana Ibu? Wah, asem iki. 35. Pak tamu Pak. Sira kita tunggu di Pak jeneng. Sira kita lho jeneng. Isa ngono kita lho. Tes. Tamu 5, tamu 10, ya udah 30 gelem ra. Ya udah selawe. Nyo wis. Selawe. Selawe kae. Selawe mana lho lagi? Ya, kayak kerasa gede Pak. Selawe lho mana? Ya. Selawe lho mana? Keblondrak biasa. Besok selawe. Besok 75. Ya makasih. 75. Papat. Papat kok. Kerasa gede pak. Blondrak anu orang ngambar wotok. Kini sosok yono. Bapak urung masane iki wong geblondrak emang ngurno sak pasar tok. Mapedan yono le geblondrak. Ya. Padha meneh. Selawe meneh to loro. Ngacung. Ngacung mo. Tukereng. Kali sinten Pak Lemri iki? Bapak yang mana?
belakang. Nang mburi ta? Lah kok ajak rene piye? Kompasne ra, Pak? Hah? Kompas widake, Bu. Ki kompas ajake cilik ning tulis Sabtu Rusuk. Loro selawe lampu. Bakul ki carane ngene iki. Swita saka tang plus selawe 20 molas. Kandhani ya. Blondoran iki oke nek minggu. Singkas, Pak, rumane. Nah minggu-minggu biasanya udah geblondrok. Aku mau ngewai geblondrok nekat tunggu terus. Di bulan Bali kan dulu YouTube kok ngajar. Tak kasih. Ya si tongkas. Ya. Gue geblondrok gelem lah. Mana lagi? Satu lagi. Sama nah, malas. Malas. Tak, sik 85. Geblondrok ora gelo mlebu YouTube kok gelo. 85. Ya tambah meneh ya. Oh iki mau urung tak tawale gedhe. 1 juta, Pak. Ana payu barang. Eh bojone sama kuning lumayan. Oh, jauh, Mas. Lumayan. Hah? Ah, tenane. Ah, tak sile stres iki. Sembrono wis stres tenan e. Lu paling wah biaje dulu cemplon ngene. Tenanan ini iki. Aku sembrono malah tenanan ini iki. Aku namae sak nggon kan ngawur bae. 1 juta. 1 juta. Kumpul, Pak. Kumpul 15.000. Pompa. Pitung puluh lima, pitung puluh, swita, seket. Patang puluh lima ibu, 34. Patang puluh lima, patang puluh, telung puluh, kari dewe selawe. Jani telung puluh ibu lho gudil. Jani, telung. Ke Jakarta, Pak ya? Dari Jakarta. Udah punya anak belum? Baru pacaran tak? Baru pacaran. Penyanyi neng ayo neng ayo main pacar pacaran. Daripada pacar beneran lebih baik pacar bohongan. Satu. Bisa nyanyi bener. Neng ayo main cium ciuman. Daripada cium beneran lebih baik cium bohongan. Selawer mah? Gemang tenan? Wih, tetep ngantani 20? Gelagate ketara wih. Ya, serap apa? Selaw wih! Ya, gak dikira mincel-mincel wih, serap apa? Tak dikati, Pak Ligor-Rigor, 20 wih. 20. Ya, ada gede. 20 mana? Ya, gede. 20 mana, Budi? Peng, mau ya wis. Rong puluh mana? Sapa? Kresek. Aduh. Itu apa mas? Sini. Gua pitulasan mas. 10.000 ya mas. Tadi sunggih tak orang ngomong. Kane bos Swita. Minta tawake. Tak tawakne sik. Aku yang ngelapi nganggo capet terus sak kecet. Mengkane bung ini penak ya. Pit mantar dilapi nganggo capet cara berak-berak ngene iki lho. Nganggo ngene penak alus sok iki. Tak saged 80 selawe 20. 10 nya. 10. Apa kula aku 1000? Ra mikir. Sebetulnya tak suka YouTube. Ya kok YouTube ana terus-terusan ya mesake di YouTube. Apa ki, Pak? Sekring. Ki sekring otomatis. Mun nek ngene ya, klek, ngopane konslet engko njedhum kah dhewe jeglek. Regane 150. 100. 50. 45. 40. Ada 30, Mbak. Bisa jeglek dhewe, Mbak. Mak kuluk ngono. Seket. Teko randel teko mangun kuwi. Mak kuluk ngono. Seket. Arma. 35. 40 gelem ra? Nek gem 30 nyawes. Sekring otomatis 30.
Ini otomatis. Gon ceklek dhewe nek gon selat. Ya wis. Wes kene. Tolong pula. Ya udah. Ya udah sangat likur selawemu. Kan benake. Tuh bento. Kok benake bento. Tuh. Kelana bento. Pira ana belakno kan benake sik. Lah. Kali ini tadi. Tolong pula. Tolong pula selawemu. Ya udah 20 ibu. Nyo sekrek 20. Ada orang pula kelima pengen tani 15 tak? Otomatis, sekali biasa 10.000 ini otomatis sih tadi jamin sih rata kan benar ya bintu gula ono sih gula ono ya gula ono sih gue tak bayar gula ono sih gula ono sih kan benar ya mangkal wis manut aku kok golek no lah dibenak ya sih angel nang ngene angel malah bali meneh aman benak iki kok malah bali meneh angel 40 35 30 selaweda 20 wis tetek wonten 15 ya nyawa sing otomatis 15.000 yo dah enggak apa-apa sekring otomatis dah 15.000 yang toko paling orang ini saya ketok 15 otomatis ini pun saya jeglek dewe Jangan sih dek. Sita ibu. Sakit patang pulau selabe. Rong pulau limolas 10 mana? Eh mbak 10 mbak. Pacarmu tu kan? Eh gomut mutan. Se gunting tinta ese. Tas pergerak jadi selabe berma. Rong pulau 15 mang ibu. Mang ibu. Tukun. Selawe 20 mangebu ne. Gunting. Mangebu mana? Langsung. Mamu Jakarta tuh, Mbak. Jakarta. Langen di. Sumatera. Yang bener. Sumatera ne karo Mbak Ben tuh, enggak tahu. Aduh, cari apa? Gunting. Mana Mbak Ben ngono? Gentingnya telu. Telu 15.000. Pindah. Mangga mana? Ya? Masih rentek. Habis. Mangga mana? Batunya rentek iki, Mas. Batu 5.000. Ane pas dosa, Mas. 5.000. Wis 5.000 wae nek rene. Suwen. Siap. Ya. Tinta esek. 1 juta. 34 lampu. Ini padang banget ini aman padang banget ini. 75, 70, swita, seket. 40, 30, kari dewe selawe bayaran. Selawe bayaran. Palikor rikor, 20. Yo. Gede. 20. 20 mana? Ngacung bagian buri. Ka bagian buri dhewe kono ae. Rano. Mau ya wis. Tak tapani. Rano. Ora iso. Aku wis ngerti gelagatmu. Bare ketani murah ngerti gelagatmu iso. Ngombe sik. Oh, gurung buahan lombong kok. Ini dok. Ah, makasih. Ini ganti acara. Ini. Buka ke. Ganti acara ya. Aneh ngadi anggo hiburan. Jenenge ya dia anggo hiburan. Se, anggo hiburan ya. Enggak aku sing ndonga, aku sing ngamini ya. Dadi aku anggere dodol mli ndonga. Dongane dong apik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wong sakmene iki termasuk YouTuber, termasuk penonton YouTube, termasuk kabeh sing cerak sing ado, kabeh tak dongake sedo bae. Amin. Tak dongake tentrem uripe. Amin. Oke rezekine. Amin. Tekor ngibadahe. Amin. Sing duwe jodoh jomblo dudu rondo pengen dibojo tak dongake entang. Duwe bodho, bojo. Amin. Pengen dibojo ra? Wis. Wis duwe rong. Wis. Are golekne. Tak golek gelem ah. Anak buntute. Ah. Gua pas dingane petak-petak. Enggak cocok ngono. Pite. Bisa beda pertanyaan tak siji. Ya, iki siji ya. Mas. Loro tak loro ya. Eh, siki. Iki Pak Jemplon bojoku jenenge sapa? Sumiati. Oh, ngerti ya, hafal ya. Cepet ya. Hafal banget ya. Namanya. Baru ngapalke kowe. Heeh, baru ngapal iki. Terus iki, Mbak iki jenenge sapa, Mbak? Hah? Sutarmi. Sutarmi. Mbak iki jenenge sapa? Sutarmi. Sutarmi ya. Wih, iki ya. Untuk merendukul tambah, merendukul. Ampang. Anak mana? Wih, channel Mangun Jaya. Wangi ganteng lah. Ganteng. Ra. Wangi ganteng lah. Ganteng. Hah? Hah? Aku nggak lama. Saya pengen hadiah gue. Buat pelancong kita. Saya. Tenang baik, baik. Sama mana? Harta apa pancar lagi? Sama lagi? Yang baju biru siapa mas namanya mas? Jenengan? Sini mas, sini mas, sini. Sini. Mas, mas dari mana mas? Tulung. Hah? Tulung. Tulung nanti? Tulung Agung? Oke nih tak? Cerai gane anu? Cerai gane sih tadi? Lali aku jenengnya? Bisa aku dari kancang nyangkutnya semati tapi wangnya? Mati? Semati saya wangnya. Apa pegawai itu mas? Lah pegawai apa? Tulan. Tulan? Apa pengen petelat lah? Mana muta? Mana muta ini? Banyak enggak naiknya? Ya deh. Ayo. Duit. Nah, duit. Duit. Ya duit gelap dewe. Ya duit gelap dewe kak ya. Dini lagi ya kita kaki. Dini lagi tak mau cari dini lagi yang lucu-lucu tinggi. Ayo. Semuanya sih kau jagoan yang lagi. Ayo. Coba lihat kau jagoan kunti. Sih paling tua di bangnya sih paling tua. Mana? Oh, kilo le paling tua. Mana paling tua? Oh, paling tua ya. Nyo, kayak bocah isek. Rene, paling tua kene. Cek Rene, Rene. Paling tua jenengmu sama ya? Panjo. Hah? Panjo. Aja. Kowe paling tua? Ya. Nah, 10.000 nek paling tua. Tapi, ah sing paling enom dhewe sama paling cilik dhewe nang lagi. Kae Rene, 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 kae kae kene. Petelo loro, Rene. Paling cilik dhewe digendong e. Karo dhuwit. Dhuwit ta kae. Ora. Ya. Ramel itu bojomu. Ora. Lah kae bojone sampe mriki. Wis sembrono kowe pangan cedhak repot ya kowe ya. Ya wis, bojomu tenan tenan. Ha ngomong kudu mau. Hah? Ora dedet ta? Ya golek nyambut gawe. Ora tanggung jawab keluarga, den jalan aku mbahmu apa piye? Ora mikir. Yo yo. Wis mau. Nang anakmu ngene. Eh namane bojomu ning ngarene. Gelem ora gawe apa sa? Apa bojomu ngarene? 5000 lho. 5000. Bojomu ngarene. Gelem ora? Apa-apa. Apa-apa? Kira apa-apa? Hei. Apa bayi? Apa bayi? Apa bayi? Nah. Ah, ah, tai jali. Apa ya mas kok? Kok tak hapus ya weh? Aku pada kayak kesana. Anggara lima rumah baru saya kata berbut. Ayo. Saya kata mak berbut di tan. Yes, yes. Mangem. Weh, mbok mikir gini 4,5 masa ini 500. Pitung puluh, semidak, seketang puluh. 60, 70, selawe, 20. Sangalah walulah malas. Larulah 10.000. Ayo. Orang bisa? 10 harimu. Ben, pecah ya ben, nekat itu kunah. 10 itu kunah. Gemut-gemutan bu. 10. Tenan-tenan. Tak buat tenan dulu. Gak ya, wes. Wes, repot nih. Ngombe mana? Bang, ini semapet ngombe mana? Lak dari Swita Ewu, sakit selawe rompulo, 15, yang 10 Ewu.
10. Sepuluh mana sah? Ini 10,000. 10,000. 10,000. Tak iya. 10,000. Sakit. Patang puluh, telung puluh, selawe, rong puluh, nembatan, sepuluh puluh. Sepuluh puluh. Sepuluh puluh mana? Sepuluh puluh mana? Kelahir rong puluhnya Pak, besok nak. Besok pira? Setang puluh, ibu. Karena sepuluh. Dari sepuluh. Pada mana? Lurus sepuluh.